dalu mangke kadindakaken dening Ki Agung Budi Dewanto. Gagah gede dhuwur ates dadi Wiratmaya. Masa yo melu. Yo melu lah anggota. Anggarane cilik. Apa-apa. Apa-apa. Dapuk polisi ya iso. Ora apa-apa, Mas anggaran cilik iso ngladeni. Iso. Adipati Sirolawe. Dalu mriku katindakaken dening kula piyambak sak yuga. Kalau iki melu barang. Melu to anggota kok iso. Dene Mas Pondel. Dalu mangke kadapuk dados kula. Kula nyembur dasmu. Kok nesulan iki dadi apa? Aku pengen dadi lor. Ral. Mas Mondol dalu mriku kadapuk dados Wiratmaya sagung para tamu kados pundi babaring cariyos kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hamirsani ngantos purnaning adicara. Nuwun. Aku wis suwi ra tau ngoprek. Maksudnya piye? Suwi ra tau ngoprek kok iso ora. Isa iki kan etok-etok iki ning taman. Taman apa? Makam pahlawan. Arek mentem mbokmu iki. Taman Keputren. Iki Sriuning iki ning Taman Keputren ijen Mudarasa. Akeh dadi mban. Udo iki. Mudarasa uga gitu. Sriuning iki ijen ning taman lah dadi mban. Sriuning Mudarasa ngene. Sampeyan tuh ngene ya, Mbak. Saka rumangsaku ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Terus mlaku rene. Oh, nyapon delok ning kono barang. Terus sampean rene ya, Mbak ya. Mbak, rungokne lho. Nanging apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Terus kowe ya, wis saka kono lho ya. Ya sokol. Ati ya penitine Suraji. Wiratmaya. Oh ya kan. Kira kali ya penitine Pak Raji. Iya, saka kono langsung ngene. Krungu ngono kuwi to, sampeyan mrene ngono kuwi langsung ngene. Bisa ya iki. Kendang tuku tak tak tak. Dadi tak ona. Lontang kok iso. Bisa ya, siap ya. Ya. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Gusti Putri, kenging menapa kok wadana panjenengan kawis tinggal suntrut sumpek napa wonten ing kangipun benggalih? Suaramu Aku mbak. suaramu ngono malah kaya begeng. Mbak panjenengan Purwaloko kemawon kalian piye ngembat? Mbok pilih kula saged ngudari reruwet panjenengan to Gusti Putri. Gusti Putri. Piye? Inggih Gusti Putri. Saka rumangsaku ana ing kene ora ana wong Bisa ya iki. Urung, alah tak saplok dasmu lho iku. Urung. Sok kapan kok? Ngenteni kene sik lho jancuk ngono. Gobrak matane. Ngenteni kene sik. Kowe lho saka kono sik. Kono lho cecak. Budek dagel barang. Urung kaya metu barang kok. Mangga Gusti Putri kula aturi paring dawuh. saka rumangsaku ana ing kene ora ana wong bagus kajaba Kakang Mas Wiratmaya. Pancen leres Gusti Putri piantun mriki menika Kang bagus piyambak. Kakang Mas Wiratmaya kalian panjenenganipun paman mimpin. Apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya piye? Ya. Hei, tanya dulu. Ya.